gelis gede. Didol piro niku arepan? Sakanane nggih. Kene jenengan sebut nomere jenengan kok mbok menawa dituku wong sing nonton videoku. Oh iya. Apa lho iki anake? Anake lanang. Lanang. Jat pejantane cross. Gabone Jawa. Wis tak salah kene engko ning deskripsi biasanya digoleki Mbak nomere jenengan. Sudahlah kersane ngalah aku ini gak ketiban. Ketiban anu rezeki. Mana? Dua mbak? Loro. Dah tak tahu ni ni kau kembar rumah leh. Oh jessie ngono. Si. Ini. Niki pi, dan jumlah yang sama ini mbak ni, ni jodoh dia. Telung puluh. Telung puluh sih mbak. Telung puluh telu karo sing lagi ngletek iki. Iya. Dadi dol. Lah piye no kok metu rono? Apa ayo ning Tegalan ya, Bu? Napa sembleng ngeran, dari rumah yang pianu ra. Cek lungo ya. Wis tak cukup nene kok kembali. Iki chopper iki nganggo listrik berarti. Iya. Ora kurang rapen to Mas ini, Mas. Nggih. Kondang lho, kondang lho. Pacekane niki anu, cross. Iya. Ning gone juragane kali ya. Iki. Oke, masuk ternyata. Ini ternyata berarti galak ini kopeng 5 Pak, jenis ini ngeramban Pak. 5 bentar Mas Gwi. 5 bentar? Oke. 5 bentar kalau cacah pun Pak. Dicacah? Ya mungkin kalau dicacahnya ini kan rapi ya kan? Rapi. Kayak ragu ini gue nandur soflok sumpen ya. Perro mas ini soflok mas. Perro. Adik pol. Buh, mengerikan ini. Lha nggih, wedok kabeh niku. Nggih mboten lho. Lah iya. Ketok. Niku mana pisanan iki? Nggih. Ketok kan doro iki, Jan. Tunggu bolak-balik lah no masanano. Babone pinten, Pak niki? 19. 19. 19. 19 saling. Iki mang tanggal tanggal pira iki mang 20? 21. Tanggal 21 iki mang 21 April. Yo, iki tanggal 11. Tanggal mana?
Iya, 11. 11 itu ilang. Maret. 11 Maret. Kayaknya terus dicok. Tinggal kan. Dek kae. Nah, iki kae tanggal 9 apa 8 iki. Iki kawinane nggih hale niku napa? Bur kabeh. Ha. Lek blikon di karo cross ngene dadine piye juga ana. Tapi lek bapakane bur anake iki wulune iki padhet-padhet ngono lho apik. Iki delok nek sing iki. Iki karmu pirang sasi. Pundi niki yo? Karo tengah sasi. Iki barane anune bur. Mare kan yo genetike pedaging. Ha. Lek bur ning wis iki mlek-mlek ketok ciri-ciri ning mentes-mentes seduse. Niki mateng niki. Niki mateng enggak? Iya, mateng nom. Lek gaben iki mah 19. 19. Mateng nom. Sesasi kan wis mateng manak siji. Iya. Sing bahare meh pi, papat. Papat. Iki kan kena sasi. Wedok. Iya nggih. Wedok niku. Wedok. Kakangane iki dak anu 3.5 payirong 1000. Ada orang jajal di tuku full glad napa F1 ngoten ngene iki. Mbah. Kan maksudnya cocok teng mriki. Sik to. Delan nggih. Sik kende duit. Rumbe. Sawo niku lho. Wapi. Ya tak dol sak bal anake. Iki tuwah niki. Iya tak ijone wis suwi kok terus nuli mana. Kayak wis anak-anakane elek ngono ya ora elek. Tapi ora gelis gede. Didol piro niku arepan? Sak anake. Nggih. Ki jenengan sebut ne nomere jenengan ku mbok menawa dituku wong sing nonton videoku. Oh iya. Apa lho iki anake? Anake lanang. Lanang. Pejantane ya, Bro. Ya iki Mas. Ki kuwi bur. Cross. Gabone Jawa. Wis tak selek kene engko ning deskripsi biasanya digoleki, Mbak, nomere jenengan. Kan nomere nyimpen aku. Oh iya. Lur. Manak ping pira niki? 3. Ping 3. Lha yurung tuwek lho ping 3. Urung. Anake lanang. Rupane abang bles. Iki kabeh nggawa cempling ngene. Lah niki eneng cempling iki debak. Piye tanggal 12? Dhisik kae lho kare iki. Iya, keras Mas. Ini buatan nganggo kumbulan atau pakane namun khusus. Oh lah, liu ini gitu. Khusus suket hijau nando. Ya, kau apa mas? Silase mas. Kudu anu. Silase. Silase, iya karo op kangkung lah. Iku sing mana-mana kui. Ileng ini penak lah udan-udan guys silase. Oke. Kuwi kangkung. Lah ya jenenge lek nyang pasar asik sing dijujuk pasar wedhus. Babon murah-murah 1.500an kabeh. Niki tukonane. Mus. Berarti kan mana kabeh iki? Gedemben tukon 14 Mas. 14 tukonane. Kayak metu temple ini iki wedok. Lanang. Lanang iki. Lanang Mas. Dik iki ditutup matan kadi. Kene matan kadi. Nek babone karek 400 rek kadi. Dikane 1000. Koe murah meriah Mas. Wis 1000. Iki 1000. Iki 1000. Lah nggone bedi rek yo akeh. Oke. Kayak 12 piro no Mas? Guys, silase. Aku ora telaten mare. Wis terus seneng mare ambune enak. Cuman gampang nganu, EPG. Melembung. Wedhus e. Ora maksudku ki kan kulino mangan mateng ya ta? Kan lek silase kan jelas mateng. Nggih. Terus kok lek mangan tah. Tapi lek ning kene kan yo curap carup ora silase terus. Ya iki cuma pagi tok Mas. Pagi sing aku ki bar nem nyetuki ya wedhus ki
Dumbo kan kulino dipakan silase, kene-kene dipakan godhong telo karet cepet mlembunge. Mergane yo iki mang kulinane barang mateng. Dek diam. Kene iki pagi silase, mana sore jowan. Tapi anu Mas. Ora gelem lemu mosok masak. Yo mok muso ni diserot. Nek kan anake apik-apik, klemis-klemis. Tapi lek abang iki tetep klemis, ya rodok guru kita ngene iki. Iki kelarangan lho, Mas. Piro tukune? 1000. Yo lek wedoke ora ning larang lho. Asli. Tuku wedhus wedok iki. Iki bulan 2 tanggal 5 iki, Mas. Bulan 2 sak siji 5. Bulane 2 tanggal 5. Berarti iki umur wong sasi. 2 bulan iki sore setengah sasi, iki sore meh sesasi. Terus dari sasa iki kai banyak, iki ya, Pak. Yo. Kae wal sing kae mang cross ya, Mas. Sing pertama dhisik dhewe malah kae, Mas. Ya, Pak. Sing ireng adidol kae mang lho babone, sak babone. Bari kuwi iki iki karo kuwi meteng tuwa. Iki terus iki kuwi kae sing iki sing nyade, Mas. Iki sing nomor loro. Anang iki. Kayak iki. Iki sing pagi. Agek. Ketiban rezeki tenan lek iki. Nang ana kowe tok, Mario. Karo dolan nek aku. Wedok-wedok. Sira sepak wit niku. Wis babar lek iki.